Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qaili fi kitabihil karim wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadinil qail utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Para pirahu sedaya ingkang pinulya, monggo pengaosan dalu menika kita milai malih kanthi bahas tentang syarat rukunipun suluk. Ingkang terakhir pembahasanipun yaiku bab masalah modal. Modal nikilah ingkang menentukan seorang salik jadi dan tidaknya ia berangkat suluk. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Al-Kahfi 68. Saderengipun ayat menika kita waos, monggo kita sesarengan mengulang kembali pelajaran atau pengkajian ingkang nate kalampah. Dadi sampun dipun aturaken kanthi gamblang bilih syarat rukunipun suluk menika nak dipun tingali saking isyarah ingkang tersimpan wonten ing salebetipun kitab suci Al-Qur'anul Karim menika wonten gangsal. Sing pertama riyin ingkang nate dipun bahas kula lan panjenengan kedah ngertos sing dinamai ciri-cirine Allah. Ciri-cirine Allah niku berarti kita harus tahu karakteristik ciri-ciri dari yang mempunyai nama Allah, disebut ciri-cirine Allah. Ingkang nomor kalih, sinten tiyangipun ingkang kepengin saged wusul dugi ana ing ngarsanipun Gusti Allah, di samping mengenal, memahami, makrifat dateng ciri-ciri yang memiliki nama Allah dalam kurun zat, awake dhewe ya kudu ngerteni tentang ciri-cirine yang dinamai Allah dalam kurung ciri-cirine sifat. Ingkang nomor 3, kula lan panjenengan kedah mengetahui ciri-ciri yang dinamai kedua disebut af'alullah. Jadi syarat yang pertama niki kedah kula lan panjenengan pahami rumiyin, yaiku awake dhewe kudu kenal dengan ciri-cirine Allah. Allah iku nama. Lah nek Allah iku nama berarti ana sing duwe nama. Sing duwe nama iku adalah zat utawa urip. Mula kula lan panjenengan kedah saged tepang paham dhateng ciri-cirinipun zat.
Zaman riyin pun nate kula aturaken satu di antara ciri-ciri ini yang memiliki nama Allah dalam kurung urip utawa zat iku adalah laisa kamitslihi syai'un. Di antarane malih ciri-cirini pun yaiku urip kuwi duwe ciri-ciri wujud kidam bakok lan sak panunggalane. Dadi nak kula lan panjenengan sampun memahami ciri-ciri niki fa insyaallah mangke nak kepanggih kalian yang kita cari, insyaallah kula jenengan tidak akan kejebak tenggene kepalsuane Tuhan. Semanten ugi kula lan panjenengan nak sampun tepang kalian ciri-cirine Allah lewat yang mempunyai nama disebut zat utawa urip. Yang kedua harus mengetahui ciri-ciri yang dinamai Allah. Pertama yaitu sifat dan ciri-ciri yang dinamai Allah. Kedua disebut af'al. Mula kula lan panjenengan kudu ngerti paham makrifat dengan syarat yang kedua disebut alamat utawa domisiline Allah. Ing pundi riyin sampun dipun aturaken nak domisili utawa alamate Allah niku dibagi tiga. Pertama adalah di dalam diri, di luar diri atau meliputi. Yang ketiga adalah di atas segala-galanya. Di dalam diri dibagi tiga, yaiku sing disebut ana, anta, dan huwa dalam kurung wa huwa ma'akum utawa innallaha ma'ana. Niki adalah alamat yang pertama disebut di dalam diri. Sedangkan alamat yang kedua yaiku di luar, maksudnya adalah meliputi. Niku terdiri dari akrobu, korib, dan fa'ainama. Yang terakhir, alamat yang terakhir yaitu di atas, itu pun juga dibagi tiga, yaiku ono sing diwastani al-arsyu, as-sama'u, dan as-sidroh. Iki adalah alamat-alamate Allah. Salajengipun saksampunipun kula jenengan pun ngantongi alamat utawa domisiline Allah, salajengipun kula lan panjenengan kedah memahami, mangertosi tentang rute utawa jalan utawa jalur untuk menuju ke alamat. Yang pertama, masalah jalur niki pun juga dibagi tiga. Sing nomor siji disebut jalur darat, bahasa Quran disebut sabil. Yang kedua adalah jalur laut, coro bahasa Quran disebut torik. Yang ketiga jalur udara, bahasa Quran disebut syirat. Lah, ketiga jalan niki pun wajib diketahui kanggene seorang salik sebelum melakukan suluk. Niki pentingi awake dhewe memahami apa yang sudah diterangkan di dalam kitab suci Al-Qur'anul Karim sebagai modal kita untuk melakukan perjalanan rohani. Ingkang nomor sekawan, kita harus memahami, memakrifati sing disebut kendaraan utawa sarana. Lah kendaraan niki minangka alat transportasi kanggone ruh, kanggone jiwa yang ingin melakukan suluk utawa perjalanan rohani
Sehingga ketika dia sudah mempunyai kendaraan dan dia pun juga bisa mengendarai kendaraan tersebut, akhirnya dia pun juga akan bisa melewati jalur-jalur yang telah tersebut tadi. Ewon dini kendaraan ini pun juga dibagi 3. Nggih enten kendaraan darat, cara basa Quran disebut ansolati. Nomor 2 kendaraan laut, cara bahasa Quran disebut fisolati. Nomor 3 kendaraan udara, bahasa Quran disebut ala solati. Niki kabeh pun diterangake wingi. Sing terakhir nomor 5, sinten tiyangipun ingkang kepingin melakukan suluk perjalanan roh supaya iso kembali ke alam asal, menuju tenggene sangkan paraning dumadi dari Allah kembali ke Allah, dari zat kembali ke zat, dari sifat kembali ke sifat, dan dari af'al kembali ke af'al. Syarat rukun yang terakhir nomor 5, dia harus mempunyai modal. Lah modal ikilah cara bahasa Quran disebut ilmu. Monggo dawuh wonten ing kitab suci Al-Qur'an diantarane ana ing surat Toha dan Al-Kahfi niki kita telusuri kersane kula lan panjenengan paham. Ewon dene dalil Al-Qur'an sing terangake bab masalah modal utawa ilmu minangka kangge sangune wong lelungan niku terdapat wonten ing surat Al-Kahfi ayat 68. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhid bihi khubra. Dan bagaimana engkau akan dapat bersabar atas sesuatu sedang engkau sendiri belum mempunyai pengetahuan atau pemahaman yang cukup tentang hal itu. Jadi niki dasarane kenapa wong suluk kudu duwe pengetahuan utawa ilmu utawa pemahaman tentang yang akan dituju. Dalil niki, ayat niki rumiyin nate dipun terangaken dening Allah dateng Kanjeng Nabi Muhammad, yaiku ketika Kanjeng Nabi Muhammad dijelaskan tentang sulukipun beliau Nabiullah Musa alaihi salam. Monggo kita telusuri sejarah perjalanan Nabi Musa. Nabi Musa menurut sejarah rumiyin ketika beliau niki wau mpun diangkat dening Rasul, diangkat dening Allah menjadi seorang Rasul dan Nabi, piyambakipun menika nate melakukan kekhilafan. Yaiku rupa napa? Beliau nate sumbar ngomong-ngomong kalih umati, he umatku. Nak tak pikir-pikir koyoke sampai saat iki ora ana wong pinter kejaba aku. Niki suatu kekhilafan. Nah peristiwa niki pun juga pernah dialami dening beliau Kanjeng Nabi Muhammad ketika beliau ditanya oleh salah satu sahabat tentang Ashabul Kahfi. Nah Kanjeng Nabi Muhammad pada waktu niku dereng kedunan ayat. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad lali maca insyaallah. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad koyok-koyok kesane ngandalake awake dhewe. Yo sesuk tak jawab. Jadi seolah-olah Kanjeng Nabi Muhammad niku tidak bersandar kepada Allah. Mula terus akhirnya ditegur dening Gusti Allah. Sama ketika beliau Nabi Allah Musa alaihi salam
meskipun ini suatu kekhilafan, bukan kesengajaan, tapi ini dianggap salah oleh Allah. Lah pramila gandeng Nabi Musa nate ngomong nate sumber sampai detik koyok-koyok ora ana wong sing pinter kejaba aku. Akhirnya Nabi Musa didangu dening Gusti Allah, wahai Musa, aja kesusu seliramu ngomong koyok ngono. Nak awakmu kepengin ngerti bahwa di atas langit masih ada langit, sak ndure kepinteran iku ana sing luwih pinter meneh. Mula awakmu lunga ning segara. Golek ana angger ana laut ning kono kok ana pertemuan dua aliran air, dua pertemuan danau, benua atau laut, yo iku maulah panggonane. Nah, cara bahasa Quran pertemuan dua aliran itu disebut Majma'al Bahrain. Semanten ugi awake dhewe, kita sebagai manusia terkadang lupa, terkadang kita sombong. Bahasane ngeten, rumangsa mondoke wis suwi, ngajine wis suwi, sembarang dengah ngerti kitab opo wae, ngerti ilmu alat opo wae, paham ngerti, sehingga ning jero ati ning lesan terkadang kepleset. Kita angen-angen ki paling pinter ki aku. Lah mula bahasa koyok ngeten niki wau kanggone kula lan panjenengan ora diridhoi dening Gusti Allah. Mula akhire kula lan panjenengan iku diduduhake Majma'al Bahrain ana ing Padepokan Jakarta. Lah sing dimaksud Majma'al Bahrain niku napa? Nggon kumpule antarane ilmu syariat karo hakikat. Majma'al Bahrain niku nggon kumpule ilmu yang membahas tentang makhluk dan Allah. Majma'al Bahraini itu adalah tempat untuk membahas tentang ilmu lahir dan ilmu batin. Pramila kula lan panjenengan saat niki iku ibarate wis manggon tenggene Majma'al Bahrain, yaiku suatu majelis yang membahas tentang ilmu lahir dan ilmu batin, ilmu yang membahas tentang makhluk dan ilmu yang membahas tentang khalik, ilmu yang membahas tentang asal usule menungso, ya ilmu sing bahas tentang sing duwe menungso utawa Allah. Jadi niki sejarah ibaratnya kula lan panjenengan niki adalah orang yang idbak datang lelampahanipun beliau Nabi Musa alaihissalam. Salajengipun ketika beliau Nabi Musa niki sampun dugi tenggene lokasi ingkang nate dipun aturaken dening Gusti Allah sing disebut Majma'al Bahrain, lajeng piyambake Nabi Allah Musa kepanggih kalian sing diisyarahke dening Allah, yaiku rupa Nabiullah Khidir alaihissalam. Akhirnya Nabi Musa kepanggih kalian Nabi Khidir. Mula dawuh temriki fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Al-Kahfi 65. Lalu mereka berdua bertemu dengan seorang hamba di antara hamba-hamba kami yang telah kami berikan rahmat kepadanya dari sisi kami dan yang telah kami ajarkan ilmu kepadanya dari sisi kami. Jadi yang dimaksud abdan min ibadina ini adalah Nabiullah Khidir yang dititipi oleh Allah sing disebut ilmu laduni. Nah, apa sing dimaksud ilmu laduni?
mangkih kula lan panjenengan bakal ngertos pun maos ayat-ayatipun. Ayat salajengipun ketika beliau Nabi Musa sudah ketemu dengan Nabi Khidir, lajeng Nabi Musa dawuh, qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ulimta rusda. 66 surat Al-Kahfi. Musa berkata kepada Khidir, wahai Khidir, bolehkah aku mengikutimu? Dalam kurung, bolehkah aku dadi muridmu, nderekke jenengan, apa toh jenengan purun ndadekake kula sebagai santri utawa dadi murid agar engkau mengajarkan kepadaku ilmu yang hak yang telah diajarkan kepadamu untuk menjadi petunjuk. Jadi niki dadi ilmu sing diparingake Allah kepada Nabiullah Khidir niku adalah ilmu laduni. Lah sing dimaksud ladun, min ladun. Jadi bahasa niki bahasa Quran. Disebut ilmu niku laduni. Jadi ngerti ning ora belajar. Iku langsung dari Allah. Lah sing dimaksud laduni niku kan ilmu tanpa perantara, ilmu tanpa diawali dengan belajar. Ilmu niki langsung nyambung kalian ar-rasyid dan al-alim huma Allah. Jadi langsung nyambung tenggene Allah. Lah ilmu niki waulah sing disebut ilmu kewusulan. Nak cara tenggene PJT yo ilmu ikilah sing disebut ilmu sangkan paraning dumadi. Yo ilmu ikilah sing digoleki para orang-orang soleh, syuhada, solihin, aulia, sahabat, para anbiya wal mursalin. Sampai kisah ini mengatakan bahwa Nabi Musa iku nyangka nak awake iku wis cukup, bahkan ngrasa Nabi Musa iku wis duwe sekabehane. Jadi saking banggane, pinter, cerdas, ampuh kuat ngomong karo anak buai. Ketoke ning daerah kene kok ora ana ya sing luwih pinter sangka aku. Lah Allah ora ridho, mula akhire Nabi Musa dielingake dening Allah, nak awakmu kepengin goleki wong sing luwih pinter sangka awak Musa, kono golek ana ning gisi ing segara. Akhire bertemulah Nabi Musa dengan guru sejati sing disebut Khidir alaihi salam. Ketika Nabi Musa ketemu dengan Nabi Khidir, apa yang dikatakan oleh Nabi Musa terhadap Khidir? Ayat 66 saking surat Al-Kahfi. Wahai Khidir, aku dikai ngerti karo Gusti Allah, jarine ana wong sing luwih dhuwur ilmune tinimbang aku. Saiki aku wis ngerti nak wong sing dimaksud Allah iku jenengan. Lah mula kula nyuwun mugi jenengan niki kersa nampi kula dados santri murid panjenengan. Jadi niki adalah gambaran. Semanten ugi kula lan panjenengan niki damel contoh warga PJT. Ketika santri warga jamaah PJT ngertos ilmu yang dibicarakan, yang dikaji setiap malam Rebu itu adalah ilmu sangkan paraning dumati, ilmu untuk nyampurnaake urip ben nemokake urip kang sampurna,
supaya ruh batin jiwa niki saged kembali ke asal usule. Mula akhire kula lan panjenengan minangka jamaah PJT bahasane silaturahim kalih pembimbing PJT. Lah apa sing diucapake, sing di kata-katakake sami. Qala lahu Musa hal attabiqu ala antu alimani mimma ulim tarusda. Ten miki enten kata rusda, rasyid mursyid. Berarti intinipun tiang apik berguru iku kudu diawali dengan akad-akatan. Bahasane pripun? Kita ketemu silaturahim, kita saling tawajuh. Lajeng wong sing hendak menjadikan dirinya sebagai anggota utawa murid utawa santri matur secara langsung utawa tidak langsung mergo nggawa kanca. Ngeten pangampuntenipun ingkang kathah. Pak, nak kula niki nggadahi niat kepengin nderek ngaos ten PJT, kepengin belajar ilmu utawa kaweruh sing bahas tentang perjalanan suluk dari makhluk menuju Khalik. Lah terus kisah Nabi Musa dengan Nabi Khidir ketika Nabiullah Musa niki wau menawarkan diri agar diterima sebagai murid utawa santrinipun Nabiullah Khidir. Jawabane Nabi Khidir ya santai wae. Wa qala innaka lan tastati ama'iya sabra. 67 surat Al-Kahfi. Khidir menjawab, sungguh engkau tidak akan sanggup sabar bersamaku. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhid bihi khubra. Bagaimana engkau akan dapat sabar bersamaku? Bagaimana kamu akan sabar jadi santri jamaahku atas segala sesuatu yang saya himbaukan kepadamu, sedang engkau sendiri belum mempunyai pengetahuan yang cukup tentang hal itu. Niki asli nih. Perjalanan suluk niku diawali dengan ngeten niki wau. Pertama, calon murid, calon santri, calon jamaah silaturahim. Akhirnya matur dalem anggenipun mriki sepindah silaturahim kaping kalihipun badhe nderek ngaos ten mriki dalam kurung mugi panjenengan nampi kula dados jamaah PJT. Iku cara bahasane. Terus ten ngene Quran diaturake. Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Lho, jenengan kok ajeng nderek jamaah PJT niku napa pun dipikir. Nggih, sampun. Kula pun mantep. Lah jenengan mangkeh napa siap? Jenengan napa saged sabar nderekake ngaji ten PJT? Wa kaifa tasbiru, sedang jenengan mawon dereng ngertos pelajaran sing diajarake ten PJT. Jenengan dereng ngertos prosedur, aturan main dan proses ngaji ten PJT. Bagaimana mungkin kula lan panjenengan berani menawarkan diri agar diterima menjadi seorang salik, menjadi seorang murid, sedang kita kula lan panjenengan niki malam tuhid bihi khubra. Kita belum tahu, kita belum mempunyai pengetahuan tentang apa yang akan kita ikuti. Jadi niki
sampai nyuwun sewu kelase Nabi Musa ajeng mangertosi memahami ajeng nerusake oleh suluk marang Gusti Allah lewat tadzakur, lewat zikir niki wau direwangi piyambake dielingake Gusti Allah kon nerusake sekolahe, kon nerusake ngajine, kon nerusake oleh berguru karo wong sing luwih ngerti bab masalah ilmu kewusulan. Kelas kula jenengan niku kelas apa? Iki dimut-imut. Nabi Musa iku nabi. Jadi kisah asli ini niku ngeten. Tenggene surat Toha niku dipun terangaken. Nabi Musa ketika anggenipun suluk lewat dzikir niku sampun pikantuk ridhonipun Allah ateges Kanjeng Nabi Musa niki wau pun nate suluk lewat dzikir. Niki ayate. Wahal ataka hadithu Musa, wahai Muhammad, apakah telah sampai kepadamu kisah Musa? Iki kisah Irro'ana rong faqala li ahlihim kuthu inni anastu naralla ali atikum min habiqobasin au ajidu ala nari huda. Ketika dia Musa melihat api, lalu dia berkata kepada keluarganya, tinggallah kamu di sini, sesungguhnya aku melihat api, mudah-mudahan aku dapat membawa sedikit nyala api kepadamu, atau aku akan mendapat petunjuk di tempat api tersebut. Niki kisah. Jadi kisahnya ngeten. Nabi Musa niku pun nate wusul, tapi kewusulane lewat dzikir. Sami kalian baginda Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad ketika tahanus tenggene Gua Hira melakukan semedi malah dihening. Bahasane suluk lewat dzikir selama 4 tahun. Akhirnya piyambake sukses. Akhirnya piyambake diangkat dadi nabi lan rasul umur 40 tahun. Sami Nabi Allah Musa ketika piyambake sukses anggenipun suluk lewat dzikir niku nggih diparingi kewusulan dening Allah Subhanahu wa taala. Lah mula akhire Nabi Musa dibuka hijab atine melihat naron faqala li alihim kuthu inni anastu narala ali atikum min habiqobas al ayah. Niki maringi gambaran. Nak ati batin niku wis kebuka saking hijab sing nutupi ati, berarti sudah tidak ada jarak antara gaib dengan wujud. Asale gaib gandeng hijabe kebuka dadi wujud, ning wujud gaib. Semanten ugi sinten kemawon ketika dia ingin wusul lewat dzikir, nak oleh dzikir iku dipeni sesuai dengan proses prosedur dan aturan main, tetap diparingi kesuksesan. Ning niki kan nyeritakake sejarah Nabi Musa. Mula ketika beliau Nabi Musa sudah ada tanda-tanda kewusulan berupa wujude enar, wujude pepadang, mula akhire Kanjeng Nabi Musa didhawuhi falamma atahanu ya Musa inni ana rabbuk fakhla'na alaik innaka bil wadil muqaddasi tuwa. Maka ketika Musa mendatangi tempat api itu, dia dipanggil, wahai Musa, sungguh aku adalah Tuhanmu, maka lepaskan kedua terumpahmu, karena sungguhnya engkau berada di lembah yang suci yaitu Tuwa. Niki adalah gambaran kewusulan. Jadi ketika anak manusia niku sudah terbuka hijab atine sehingga melihat gaib seperti nyata,
kemudian dia dibukakan hijab berikutnya, akhirnya piyambake meninggalkan alam gaib dan melihat Allah, tapi lewat kewusulan, lewat zikir. Niki waun piyambake pun juga akan didangu dening Gusti Allah. Ini ana rabbuk, aku iki sing kok goleki. Mula saiki awakmu kudu melepaskan apa yang menghalang-halangi lahir batinmu, akal pikiran ati rasamu. Mergo posisimu saiki manggon ten kene Sidratul Muntaha, yaiku sing dimaksud ten mriki adalah muqaddasi tua. Wa anakhtartuka fastami' lima yuha, dan aku telah memilih engkau maka dengarkanlah apa yang akan diwahyukan kepadamu. Rupa apa? Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Jadi intine Nabi Musa berhasil anggenipun wusul lewat dzikir, mula akhire piyambakipun diangkat dadi nabi lan rasul dening Allah. Niki gambaran. Semanten ugi kula lan panjenengan saderengipun kula jenengan melangkah ten kene ilmu sangkan paraning dumadi, yaiku suluk lewat mikir. Sing guru besare iku dipimpin oleh beliau Nabiullah Khidir, iku kudu didahului dengan suluk lewat zikir. Sadurunge suluk lewat mikir iku kudu suluk lewat zikir dulu. Kados sing dialami dening beliau Nabiullah Musa. Saklajengipun ketika Nabi Musa niki mumpun diangkat dening Allah dadi nabi lan rasule, akhirnya Nabi Musa dikai tugas berjuang memperjuangkan kalimah thayyibah, mengenalkan bahwa urip iki ana Tuhan jenenge Allah. Iku pada inti visi misine perjuangan Nabi Musa alaihi salam. Nah, niki hanya sekedar informasi kangge kula lan panjenengan sakderenge mangke kula jenengan membahas tentang modal utawa ilmu minangka tolak ukur sidolan orane awake dhewe melakukan suluk. Kita kembali ke permasalahan awal. Nak diangen-angen berarti kula lan panjenengan niki asline pun ngowahi kodrat yang ada. Niki nyuwun sewu. Niki carane mentelaah ayat. Coba niki dipun pahami estu. Nak dawuhi seorang guru sebelum menerima murid iku dawuhe tetep santun. Lek Kang, jenengan kok ajeng nderek ngaji ten mriki niku lho. Napa jenengan niku mangke sabar? Napa jenengan mangke siap mengikuti aturan main, mengikuti proses, mengikuti perundang-undangan yang ada? Syaratnya ngaji ning PJT niku pertama 7 kali, berarti 7 rebu iku mau ojo sampai putus. Lah mangke nak pun mboten putus, berarti insyaallah jenengan pun mulai saged nampi, berarti wis nyambung, berarti wis nyantol. Bakdo niku mangke jenengan ngelampahi prosedur berikutnya. Jenengan kedah ngelampahi niki riyandh 41 hari, yaiku dzikir al-karomah, tali jiwa dan sholawat umi. Bakdo niku mangke jenengan kedah ngistiqomahake bakdo maktubah. Saklajengipun jenengan mangke kedah mengikuti prosedur berikutnya. Kudu istiqomah anggone mangkat setiap malam Rebu, mengikuti rutinan sesuai dengan ranting jenengan mangke. Niki lho sing disebut
innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Sungguh engkau tidak akan sanggup sabar bersamaku. Upama kula ngomong niku ngeten lho, jenengan napa sanggup mengikuti aturan main, mengikuti prosedur, mengikuti proses sing bakal tak omongake kali jenengan. Wa kaifa tasbiru ala malam tuhid bi khubro, sedang jenengan piyambak niku niki cara bahasa Nabi Khidir nerangake kalian Nabi Musa. Bagaimana Musa engkau akan dapat bersabar atas sesuatu sedang engkau belum mempunyai pengetahuan yang cukup tentang hal itu? Semanten ugi panjenengan. Bagaimana mungkin jenengan kok wani-wani ngomong sanggup, siap, padahal jenengan sendiri niku dereng paham, dereng ngertos, dereng kenal kula, dereng ngertos apa sing bakal ditugasake marang jenengan. Ning jenengan keburu menjawab kula sanggup. Jadi niki akhirnya nopo jawabane Musa, qala satajiduni insyaallah sabiru wal a'silaka amro. Dia Musa berkata, berarti Nabi Musa menjawab apa sing wis dijelasake Nabiullah Khidir, insyaallah akan engkau dapati aku orang yang sabar dan aku tidak akan menentangmu dalam urusan apapun. Nggih, insyaallah kula sanggup. Bahasa Quran niku yo ngeten iki. Satajiduni insyaallah sabiru wala a'silaka amra. Insyaallah panjenengan mesti bakal mirsani kula niki termasuk wong sing sabar. Kula mboten bakal nentang, mboten bakal nulayani, mboten bakal ngapusi kalih jenengan. Tapi apa yang terjadi? Jawabannya tenggene Quran, qala fa in tabatani fala tas'alni an syai'in hatta ukhdita laka minhu dzikra. 70 Al-Kahfi. Khidir berkata, jika engkau mengikutiku, jika kau masuk ke dalam PJT, maka janganlah engkau menanyakan kepadaku tentang sesuatu apapun. Apa yang nanti akan aku berikan, apa yang nanti akan kutugaskan kepada dirimu, awakmu ojo sekali-kali nentang karo aku, nulayani karo apa sing wis tak sampeake marang seliramu, sampai aku menerangkannya kepadamu, sampai suatu saat nanti aku sendiri yang akan menjelaskan kenapa engkau aku beri tugas untuk poso, bisu, utawa meneng, diwi, kon ngrombang, kon dzikir, kon wirid, sampai engkau aku dhewe sing bakal nerangake. Coba kita kembali ke masa lalu. Nak melihat dawuh niki, kira-kira kula lan panjenengan niki pun saling mengkhianati napa mboten? Jarine nderekake pek melu ngaji ning kene oke wis ditampa. Lah napa pun siap jenengan niku dadi jamaah PJT abot siap. Napa jenengan mangke siap nglampahi tugas-tugas, insyaallah siap. Lah wong dikai himbauan kon mangkat tepat waktu mawon mboten saged kok. Niki lho mangke judule kula lan panjenengan niku sing paling menakutkan niku ngeten. Qala hadza firaqu baini wa baini. Niki lho mangke akhir-akhir kula jenengan niku Al-Kahfi 78. Khidir berkata, mungkin inilah waktunya kita berpisah. Inilah perpisahan antara aku dengan engkau, wahai Musa. Apa toh hasil akhir dari perjalanan niku lan jenengan ten PJT nang niki mangke berakhir dengan firqah,
dengan pegatan, dengan perpisahan, padahal jenengan sendiri belum sukses. Nabi Musa niki dipedhot status murid kali Nabi Khidir niki adalah gara-gara Nabi Musa tidak tepat oleh nuhuni apa sing wis tau dijanjikake antara keduanya. Sami kula jenengan mangke ya terjadi hal yang demikian. Padahal nopo jelas ten Quran niku sapa wong sing kepengin ngaji sangkan paraning dumadi ora gampang. Merga nopo modale siji sing disebut sabron utawa sabar. Maknane sabar itu adalah tenang dan tahan uji. Atine niku siap menghadapi apapun. Kula ngertos ketika jenengan malam Rebu iku godaan wis ana. Mbah rupa anak bojo tangga, mbah musim, mbah udan, mbah rano montor, mbah apa wae tetep ana. Ning dulu ketika kita saling mengucapkan janji kan pun matur jenengan nopo siap menghadapi proses, menghadapi aturan main yang nanti akan jenengan jalani ketika sudah diterima menjadi jamaah PJT. Insya Allah siap. Niki mangke kisah ndak koyok Nabi Musa karo Nabi Khidir berakhir dengan perpisahan, durung sukses, durung wusul, wis ucul. Lah terus pripun nak koyok ngeten niki wau. Niki dipahami kanthi estu para hadirin wal hadirat. Soale napa? Iki ngaji sangkan paraning dumadi. Gambarane ning Quran iku sejarahe Nabi Musa kepengin nyempurnakake uripe terakhir berguru karo guru sejati sing jenenge Nabi Khidir. Pertama kali ditolak, gandeng ditolak Nabi Musa akhirnya sowan karo Gusti Allah. Kula gagal Gusti dadi santri ini kawula panjenengan sing mulya. Merga kula niki mboten sabar. Ayat saklajengipun qala fa in tabatani fala tasalni an syai'in hatta ukhdita laka minhu dzikra. Niki kula wangsuli malih ayat 70. Khidir berkata, jika engkau mengikutiku wahai Musa, maka janganlah engkau menanyakan kepadaku tentang sesuatu apapun sampai aku menerangkannya kepadamu. Niki aturan main niku asli ngoten. Misale ngeten. Kula minangka penanggung jawab ten PJT. Kula maringi himbauan. Tolong benjang dalu kempal ten PJT. Tolong mangkih Senin enjang poso kabeh. Ngoten niku nak kula lan panjenengan ngugemi apa sing diomongake awake dhewe tetep kon teko ya teko, kon poso ya poso. Ora kok malah grundel. Lah iya. Aku ki wis melu ngaji wis suwe. Mosok dipadake karo wong-wong sing isih anyar. Lho, aku ki wis kawak. Mosok isih kon melu poso. Aku ki wis wusul, mosok isih kon ngrombang. Niki lho. Padahal ayat iki wis jelas. Jika engkau mengikutiku, nak awakmu, nak jenengan iku nderekke PJT, janganlah engkau menanyakan kepadaku tentang sesuatu apapun. Jenengan iku ojo takok, ojo grundel, datang apa saja yang ditugaskan kepada jenengan. Ojo butoy kon ngene yo ngene. Sampai aku dewi, sampai aku sendiri yang menerangkan kenapa aku kok ngeki tugas ngene-ngene karo jenengan, mangkih kula piyambak sing jelasake.
Ojo kok santri jamaah ki malah ngreko-ngreko, meraba-raba. Piye to iki? Aku wis tuwa kok yo kon melu ngono iki. Ngrombang ku ora urusane santri. Umure ku ora 22, 20, 18, 17. Wis tuwa mosok kon ngrombang. Iki lho kesalahane santri, kesalahane seorang salik yang ingin suluk, selalu maneni bantah dateng apa sing ditugasake marang gurune. Cobi niki jenengan tes apa iki ciri-cirine santri utawa salik sing bakal sukses. Ayat saklajengipun fantolaqo hatta idza raqiba bis safinah kharaqaha qala akharaqtaha litugrika ahlaha laqad cita syai'an imro. Gandeng Nabi Khidir niku wis ngekei pengetahuan tentang Nabi Musa bahwa awakmu po sabar tosa kok berguru karo aku ki, sedangkan awakmu dhewe iki urung duwe ilmu, urung duwe modal kanggo suluk. Jawabane Nabi Musa, insyaallah aku sanggup. Nak sanggup tolong ya engko nak awakmu tak kai tugas, nak awakmu roh apa wae sing tak lakoni engko, awakmu aja sepisan-pisan takok karo aku. Nggih. Ya wis, ayo. Awakmu melu aku. Fantolaqo. Ayat 71 Al-Kahfi. Maka berjalanlah keduanya hingga ketika keduanya menaiki perahu, lalu dia melubanginya. Dia Musa berkata, mengapa engkau melubangi perahu itu? Apakah untuk menenggelamkan penumpangnya? Sungguh engkau telah berbuat sesuatu kesalahan yang besar. Ayat 72 Al-Kahfi. Qala alam akul innaka lan tastati ma'iya sabra. Khidir berkata, aku ora wis ngomong toh, bukankah sudah kukatakan wahai Musa bahwa engkau tidak akan mampu sabar bersamaku. Duh niki semanten ugi santri jamaah ten PJT niki ketika dikai tugas, ketika diduduhake satu ayat niki mangkeh ketemune jamaah kali santri niku do ingkar. Estu nyuwun sewu nggih, nyuwun sewu. Jenengan niku dereng kula didik mawi ilmu kodrat sing asli. Niki dereng asli mawon pun mboten kuat napa malih sing asli. Cara napa? Perilaku kula kan umum. Mboten ngeneh-ngeneh. Mangke nak ngeneh-ngeneh jenengan mboten bakal mampu. Niki lho. Cobi jenengan telusuri sejarah Nabi Khidir kalih Musa. Ketika Nabi Musa dijak jalan-jalan karo Nabi Khidir, pada waktu Nabi Khidir Musa sampai tenggene laut, numpak perahu-perahune dibolongi. Akhirnya Nabi Musa lali dengan janji ini, akhirnya protes. Semanten ugi kula lan panjenengan ketika kula jenengan dikasih tugas oleh guru kita, delok enten atine dhewe protes ora. Ketika ada himbauan, ketika ada aturan, ketika ada proses, kira-kira bagaimana ten ati kula lan panjenengan? Didelok. Niki lho dawuh sing nate diaturaken dening Nabiullah Khidir. Qala alam akul innaka lan tastati ma'iya sabra. Aku ora wis ngomong. Awakmu ki ora bakal mampu berguru karo aku. Awakmu ndak bakal sabar. Lah maksud sabar di sini itu apa? Maksud sabar di sini itu berteguh hati, menunggu proses, menunggu apa yang akan dijelaskan sendiri oleh sang guru.
Dadi akal pikiran kuwi meneng mripat ngeti kuping ngrungokke. Semanten ugi dawuh saklajengipun. Qala la tu'akhidni bima nasitu wa la turhikni min amri usra. 73. Musa berkata, wahai guru, janganlah engkau menghukum aku karena kelupaanku, dan janganlah engkau membebani aku dengan sesuatu kesulitan dalam urusanku. Duh, jaluk rukhsah. Nikilah ciri-ciri murid santri niki ngaten iki wau. Senengane jeruk kemurahan, senengane njaluk enak kepenak. Mbok aja poso ra. Mbok aja mbisu ra. Mbok aja melek ra. Mbok aja ngrombang lah. Lah njaluk apa? Lah gurune iki aku pawakmu, Samusa. Lho, koyok ngeten iki wau lho. Mula syarat utama seorang salik, seorang murid iku sabar. Lah sabar niku apa? Menahan diri. Jiwane ditenangake. Tabah dalam ujian dan cobaan. Siap menghadapi proses, siap mengikuti aturan main. Nak nyatane bengi kon melek, siap melek. Nyatane bengi kon wirid dikir, siap wirid dikir. Ora kok kon dikir malah ngorok, kon melek malah turu, kon meneng malah ngomong, kon diwi malah kumpul. Niki terus pripun? Cobi niki aturan main dalam berguru ilmu sangkan paraning dumadi niki lho. Coba tenggene batin kula jenengan niki coba ditingali piyambak. Saklajengipun fantolako hatta idza laqiya gulaman faqatalahu qala aqatalta nafsan zakiyah bi ghairi nafas laqad ji'ta syai'an nukra. Sak sampunipun Nabiullah Khidir maringi rukhsah memberikan maaf kepada murid sing jenenge Nabi Musa, akhirnya Nabi Khidir memberikan ujian, cobaan, tugas kedua kepada murid santrine yaitu Nabi Musa. 74 Al-Kahfi. Maka berjalanlah keduanya hingga ketika keduanya berjumpa dengan seorang anak muda, maka dia membunuhnya. Dia Musa berkata, mengapa engkau bunuh jiwa yang bersih? Bukan karena dia membunuh orang lain, sungguh engkau telah melakukan sesuatu yang sangat mungkar. Kedua kali Musa melakukan kesalahan. Wis diwanti-wanti, ojo sekali-kali wanita kok, ojo sekali-kali bantah, ojo sekali-kali grundel ketika dikasih tugas, ketika awakmu tak kai ilmu, tak belajari lewat ilmu kasunyatan. Ning apa yang terjadi? Musa melakukan kesalahan yang kedua kalinya. Mula Nabi Khidir jawab, "Qala alam aku laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra." Khidir berkata, "Sasa, aku mau ora wis ngomong to karo seliramu. Nak awakmu iku ora bakal sabar berguru ngaji karo aku." Niki lho. Ora sabar. Nak kula jenengan wis dikai pepiling karo Gusti Allah lewat ayat iki kan gerek numpangi. Oh iya. Nabi Musa iku nabi. Wae gagal. Apa meneh aku? Ning diwalik. Kan Nabi Musa iku nyontoni dadi santri ki aja ngono. Nak ngono berarti awakmu gagal. Semanten ugi kula jenengan kudu berpikir positif. Oh iya. Berarti kegagalan seorang murid ketika berguru marang seorang mursyid iku ketika murid selalu grundel, maneni, bantah, ora sami'na wa ata'na. Kudu diolah piyambak dawuh niki. Ora kok ngene, alah
Nabi Musa wis gagal kok. Wi nabi. Lah aku ki wong kecek-kecek. Ya ampun. Nak ngono ya rasa ngaji wae. Niki contoh nyontoni dateng menungso nak kepengin berguru masalah ilmu kewusulan kuwi aja kaya sing dilakoni Musa. Iku kliru. Berarti piye awake dhewe niru Kanjeng Nabi Muhammad. Lah gandeng Nabi Musa niki wau sudah melakukan 2 kesalahan. Mula Nabi Musa matur qala in sa'altuka an syai'in ba'da fala tusahibni qad balagta min laduni udhra. Dia Musa berkata, wahai sang guru, jika aku bertanya kepadamu tentang sesuatu setelah ini, maka jangan lagi engkau memperbolehkan aku menyertaimu. Sesungguhnya engkau sudah cukup bersabar menerima alasan dariku. Nabi Musa matur, Nabi Musa tahu diri, wahai sang guru, aku berjanji jika aku melakukan kesalahan terakhir ketiga kali, kulo siap medal saking Majma'al Bahrain, majlisi Nabiullah Khidir. Salajengipun ayat mengatakan, fantolaqo hatta idza ataya ahla qaryah istatu'ama ahlaha fa'abu ayyudayyifuhuma fawajada fiya jidara yuridu ayyang qadha fa'aqama qala law syi'ta lattakhadta 'alai ajra. Maka ketika Nabi Musa sudah melakukan 2 kesalahan, akhirnya diberi rukhsah kembali oleh gurunya. Akhirnya ketiga kalinya Nabi Musa diajak jalan-jalan lagi dengan tujuan kepingin ngai ilmu kalau Nabi Musa. Yang ketiga niki Nabi Musa dan Nabi Khidir melakukan perjalanan hingga ketika keduanya sampai kepada penduduk suatu negeri, mereka berdua meminta dijamu oleh penduduknya. Tetapi mereka penduduk negeri itu tidak mau menjamu mereka. Kemudian keduanya mendapatkan dinding rumah yang hampir roboh di negeri itu. Lalu dia menegakkannya. Dia Musa berkata, jika engkau mau, niscaya engkau dapat meminta imbalan untuk itu. Ketiga kalinya Nabi Musa melakukan kesalahan. Goro-goro nopo? Weteng ngeleh, jaluk mangan radi kei. Lah mandang ana tembok ndoyong, terus dijejekake wong loro, akhirnya jejek. Protes akhirnya, pripun to jenengan guru? Kok gelem meniki lho bantu warga kene, dijaluki sego sak puluk wae ora kei kok malah nulung. Mbok ben ndoyong kok nak iso-iso malah ngebruki warga masyarakat sekitar. Akhirnya napa? Jawabane Nabiullah Khidir minangka guru yang bijak. Qala hadza firaqu baini wa bainik saunabbiuka bi ta'wili malam tastati' alaihi sabra. Wahai Musa, mungkin ini adalah waktunya kita berpisah. Mergo awakmu sudah 3 kali melakukan kesalahan, awakmu ora gelem manut karo Tapi aku bertanggung jawab akan memberikan penjelasan kepadamu atas perbuatan yang engkau tidak mampu sabar terhadapnya. Para hadirin wal hadirat, nyuwun sewu nggih. Ini kira kisah Nabi Musa. Coba kita berbicara tentang kisah kita masing-masing. Napa jenengan boten sadar selama niki? Setiap tugas sing jenengan tampi, ketika kula maringi napa kemawon, ketika kula ngajak rihlah ziarah napak tilasten gini para wali-wali Jawa, wali-wali Arab, sampai ritual ten gunung, ten alas, ten laut, iku kabeh adalah bagian dari sistem
sisteme kula memberi pelajaran pengajaran datang panjenengan. Jenengan diparingi lakon kon adus ben bengi, jenengan diparingi tugas kon melekan kon kungkum, iku mau kabeh nak kanggene kisah niki brutoi dilakoni. Engkau mesti ana keterangan dewi, engkau mesti Allah memberikan penjelasan lewat apa ya lewat sapa wae. Kanggene seorang salik sing kepengin suluk lewat jalur mikir iku sing paling sae, modale adalah sabar. Maksudnya pripun? Tenangkan jiwa dan siapkan dirimu untuk menerima ujian cobaan tugas dari sang guru. Jadi nyuwun sewu umpama nggih. Monggo para jamaah kula aturi pinjam dalu rawuh ten RDS tepat jam 8. Nak jenengan niku mboten kados kisah sing diceritakake lewat ayat niki. Apapun yang terjadi mesti mengupayakan untuk berangkat setidaknya niku jam 8 kurang. Setidaknya ning nak jenengan tiru Nabi Musa ana tamu keri sithik dak apa-apa, biasane ya ora apa-apa. Udan sak tetes ngenteni terang. Delalai anake rewel, ya tak neng-nengi sik dan lain sebagainya. Iki lho oleh ngatur Gusti Allah gawe goro-goro supaya kula jenengan iki selalu yastati'u istito'ah sami'na wa ata'na sesuai dengan apa yang ditugaskan. Gusti Allah mesti gawe goro-goro. Nyuwun sewu Nabi Khidir ngertos lho. Nak Musa itu wis diangkat dadi nabi lan rasul. Ngertos. Tapi Nabi Khidir tidak peduli karena memang tugasnya Nabi Khidir ki koyok ngono. Semanten ugi misalnya jenengan iki wong ampuh, wong jaduk, jenengan krasa wusul. Bukan itu, sekali lagi bukan itu yang diharap oleh seorang guru, seorang mursyid. Sing ditunggu-tunggu iku adalah sepiro sabarmu ngadepi tugas sing diparingake gurumu. Sepiro oleh sabarmu ketika awakmu diulang dididik lewat lisanul maqal, lewat lisanul hal, lewat ayat tanziliyah Quran ucapan, yo lewat ayat takwiniyah nyoto. Sing dibutuhake niku. Iki Majma'ul Bahrain. Iki adalah majlisnya para wali, para nabi. Ilmu-ilmu koyok ngeten niki sing diwejal tenggane majlisnya Nabi Khidir. Majlis Nabi Khidir itu namanya Majma'ul Bahrain, khusus bahas tentang suluk. Bahas ini ku tentang roh supaya iso balik ning ngene Gusti Allah. Bukan bahas masalah rogo, masalah donya. Dadi ojo sampai dak dihargai. Niki dieling-eling, ojo koyok ngoten niku terus-terusan. Dirubah pola pikirin jenengan. Ditemeni, ojo bar lali. Mula Kanjeng Nabi Muhammad ketika sahabat umatnya melakukan kesalahan, ya dimaafki. Ning tetep ditegur ojo ngono. Kuwi dak patut kuwi, delok sejarah Nabi Musa, ojo ngono, ora apik. Dadi niki waulah ayat sing nerangake bagaimana kita sebagai seorang salik yang sedang suluk, bagaimana kita sebagai seorang murid yang hendak menuju kepada Allah. Saat ini kita lagi mencari modal untuk suluk,
dan modal itulah yang dinamakan ilmu. Mula dawuhipun ten ayat niki, bagaimana mungkin Musa awakmu kok apik berguru karo aku, melajari ilmu sangkan paraning dumadi, nak awakmu dhewe rung duwe modal. Modale nopo sang guru? Modale iku yo ilmu pengetahuan. Mula pertama kali ayo tak didik tak ulang awakmu. Pertama kali Nabi Khidir ngajari ngulang didik gula wentah dateng muridnya Nabi Musa lewat kejadian yo iku bolongi perahu. Nabi Musa mboten ngerti, mboten paham. Padahal nyuwun sewu dibuka tenggene surat Toha. Allah nate dawuh tenggene surat Toha ayatipun 40. Ketika saudara perempuanmu berjalan lalu dia berkata kepada keluarga Fir'aun, bolehkah saya menunjukkan kepadamu orang yang akan memeliharanya? Maka kami mengembalikanmu kepada ibumu agar senang hatinya dan tidak bersedih hati. Dan engkau pernah membunuh seseorang, lalu kami selamatkan engkau dari kesulitan yang besar, dan kami telah mencobamu dengan beberapa cobaan yang berat. Lalu engkau tinggal beberapa tahun di antara penduduk Madian, kemudian engkau wahai Musa datang menurut waktu yang ditetapkan, dan aku telah memilihmu menjadi rasul untuk diriku. Nyuwun sewu para hadirin wal hadirat. Pinteri guru niku kaya ngenten iki wae. Nabi Khidir tahu Nabi Musa niku nate duwe masa lalu yang kurang baik. Pertama tenggene Toha ayat 40, biyen Nabi Musa ketika bayek kuwi tau dikenterake mboke ning Sungai Nil. Alasane nopo? Bukan karena tidak sayang, karena pada waktu iku di kapan ono bayek mentu kok lanang apik dipateni, nak wedok diuripi. Akhirnya delalai Musa lahir di masa seperti itu. Akhirnya demi menyelamatkan bayek Musa, akhirnya mboke mengintirkan bayek Nabi Musa ten kali. Peristiwa niku diulang dening Nabi Khidir. Mula Nabi Khidir mengingatkan Nabi Musa, dikemas dengan bahasa numpak perahu tekan tengah laut dibolongi. Akhirnya Nabi Musa protes, piye to jenengan kuwi? Apa kepengin mateni sing di perahu iki po? Terus diwalik, hei Musa, oleh aku bolongi perahu ning tengah laut kae lho, aku ki asline ngelingake awakmu mbiyen ketika isih bayek cilik iku awakmu dikinterake mbokmu ning Sungai Nil dhewean lho. Awakmu iku dak duwe rasa wedi, kuwatir, dak bantah, dak was-was. Kenapa saiki awakmu dadi nabi rasul duwe akal pikiran cerdas? Kenapa awakmu kok wedi, takut, kuwatir dan lain sebagainya? Iya ya. Oh ngono. Semanten ugi jenengan ki anane kon adus bengi, anane jenengan niku kon melek bengi, kon meneng. Iku mengku maksud dan tujuan. Nak lesan damel ngomong sing sipate lakbun walahun, itu akan mempergelap hati. Mula kon meneng. Semakin banyak meneng, nur akan semakin tersimpan di dalam hati. Oleh kon adus bengi mergo ngerti lahir batinmu kuwi terlalu kotor, terlalu kumuh. Nak secara mata lahir resik, tapi secara mata batin kuwi kotor. Mula kon ngedusi dengan niat yang khusus. Kenapa kudu kon ping akeh? Mergo ngerti
nak raping akeh ora iso resik dan lain sebagainya. Lah niki kesalahane seorang salik sing sering bantah, sing sering suudzon, sing sering grundel ngrentek Allah karo sing bimbing karo sing mimpin. Padahal asline secara tidak langsung kuwi ngelingake awakmu kuwi di masa lalu sing kelam iki dilakoni. Sesuk melu aku ning ndi? Ziarah ning laut. Metuki Nabi Khidir. Sesuk melu ning ndi? Ning hutan metuki Nabi Ilyas. Sesuk melu ning pucuk gunung metuki Nabi Isa. Dah terus ketika awake dhewe melakukan rihlah mriko nyambungake karo para wali-wali iku mau kabeh ngelingake nek awake dhewe mbiyen kuwi tau duwe masa lalu yang kelam. Awake dhewe lupa dengan orang tua. Orang tua niku mboten wong tua lahiriae dhewe tok mboten. Mula akhire dielikake iki lho wong tuane dhewe, iki lho yang berperan sampai akhirnya jagat iki dadi ayem tentrem jenjem ki ya wong iki. Sing dipethuki awake dhewe iki lho nalika ning laut nyamar jadi tukang dodol es iku asline ya kuwi sing penguasa laut kuwi. Awake dhewe ketika ning hutan kuwi lho ana wong ngeteri aqua ya jane ya kuwi Nabi Ilyas. Tapi kan ndak perlu diomongake. Ora perlu. Sing penting ayo melu. Metuki guru-guru gaibe awake dhewe. Mboten perlu, sing penting manut, sing penting nderekake. Karena di balik niku semua mengku pelajaran, mengku pembelajaran. Lan sak panunggalane ngaji SPD niku asline iki kaya ngoten niku, sing penting sami'na wa ata'na. Sing penting gedhe-gedhekno oleh sabar. Sabar nopo? Niki lho. Bagaimana kita melawan gangguan lahir, gangguan batin. Apik mangkat awak keren, paring greges, ngelu, mules, muntah. Apik mangkat ndelale kendaraane bocor lan sak panunggalane, bisa ndak kita tenang dan kita siap menanggulangi kekhawatiran, ketakutan kita sehingga kita ndak jadi tidak berangkat tapi berangkat. Iso ndak kira-kira kaya ngaten iki wau. Mergane sing dibutuhake iku mau mung siji. Yastatiu sepira wong kaya oleh ngetokake kesungguhan. Ingat lho nggih. Ilmu ibarat wit, hidayah ibarat buah. Nak sampai ilmu tidak membawa, tidak menjadikan kita mendapat hidayah, berarti wit iku mau sia-sia. Hidayah iku ning jerone ana syariat, ana tarekah. Syariat iku raga, tarekah iku ati. Ketika kula jenengan diparingi tugas, syariate ragane ya kudu nglakoni, atine ya kudu nglakoni. Fisik kerja keras, atine ikhlas. Misale jenengan kan tolong pinjam dalu ten PCT. Aja atine tok sing teko, aku wis teko kok. Apa? Atiku ra iso. Hidayah iku mengku syariat tarekah, berarti napa? Ragane ya teko, gerak cepat, atine ya kudu ikhlas. Mangke nak mun enten hidayah, baru kita itu akan dikasih buah dari hidayah. Rupa nopo awake dhewe akan dipertemukan dengan nihaya, yaiku hakikat kebenaran sejati. Proses niku kaya ngoten, ngaji sangkan paraning dumadi niki wau. Semanten ugi ingkang nomor kalih, Nabi Khidir ngerti nak santri niku duwe masa lalu yang kedua, yaiku
ten gene ayat niki Nabi Musa nalikane jeh nom, nalikane jeh jaya-jayane kuat-kuate ampu-ampuwe tau nempiling cah nom kuwi sampai mati. Sampai mati. Akhirnya piyambake melarikan diri mentu sangka kerajaane Firaun, akhirnya piyambake niku wau ketemu kalih Nabi Syuaib. Akhirnya diangkat dadi santri. Semanten ugi kenapa Nabi Khidir kok ngulang mendidik Nabi Musa dengan peristiwa yang sama tapi dibungkus dengan kejadian yang berbeda. Rupa napa? Iku Nabi Khidir ngajak Nabi Musa mlaku-mlaku roh cah cilik terus dipateni. Nabi Musa protes, Nabi Khidir maleksa. Piye to awakmu kuwi? Awakmu po lali. Wong ki aja sok suci ngono lho, Sa. Awakmu lali po ora piye? Nalikane awakmu sih jaduk-jaduke kira awakmu tau nempiling wong to, terus akhirnya mati, terus akhirnya awakmu melarikan diri. Iya ya. Lah iya kok. Ngono kok melehke aku. Mula aku wis ngomong sabaro nek awakmu kepengin dadi muridku. Sing diarani sabar kuwi napa? Menahan emosi, menahan pikiran, aja ngrentek, aja ngunek-unek. Jogonen atimu, aja sampai suudon apa sing dilakoni guru ki mesti engko ana sejarah perjalanan sing ana kaitane karo murid santri iku mesti. Wong diperintah karo Gusti Allah kan ngelekake kok. Jadi niki yang terjadi. Semanten ugi kisah yang 3. Nabi Khidir tahu nak Musa kuwi tau duwe cerita biyen piyambake iku tau nulung anake Nabi Syuaib ketika angon wedhuse ngorong, akhire sing angon rupane putrine Nabi Syuaib iku mau keroyokan banyu ning sumur, akhire piyambake mboten saged mendhet. Akhire dipendhetake Nabi Musa, ketika Nabi Musa mpun entuk banyu diombekake kalian kambingi. Akhirnya Nabi Musa nopo mung diaturake matur suwun, ora diupahi apa-apa. Akhirnya dijak sowan ten gene abai Nabi Syuaib. Lah kisah niki diulang kembali dening Nabi Khidir. Tapi dikemas dengan kisah yang lain, yaiku rupa ketika Nabi Khidir ngajak jalan-jalan karo Nabi Musa, tujuannya ndidik, ngulang, ketemu satu daerah desa, wetenge wong loro ngeleh njuk mangan dak dikei, dak ning kono ana tembok ndoyong, akhirnya dijejekaki. Akhirnya Musa protes, gelemen guru dijaluki sego sithik wae ora dikei kok gelemen lho. Sadar apa ora awakmu kuwi? Lah sadar pripun? Nyatane ngoten kok. Iling ora ketika awakmu nulungi wong wedok angon ketika apik golek banyu ge ngombeni wedhuse, wong wedok iku gak iso. Iling ora? Oh iya ya. Biyen awakmu ikhlas ora? Biyen awakmu njaluk opah ora? Mboten. Lah iya. Dadi intinipun kabeh apa sing ditugasake guruku asline ning kono kuwi mengku hikmah, mengku rahasia. Rahasia iku tetep ana kaitane kalian perjalanan hidup. Tetep ada kaitannya dengan kisah masa lalu. Sing tujuane napa? Tambih mengingatkan. Supaya aja sampai terlena. Mula akhiri napa? Akhiri dengan kisah niki kula lan panjenengan dadi sadar, oh suluk lewat mikir iku mu berarti luwih abot ya. Mergo sing digunakake iku adalah emosional, kecerdasan emosi, bukan kecerdasan akal.
Musa protes karo gurune, yang diutamakan, yang dibawa adalah kecerdasan akal. Kula wangsuli malih. Kenapa Nabi Khidir dawuh, "Sana awakmu kepengin dadi santriku, aku njaluk syarat siji. Emosimu kudu cerdas, jiwamu kudu cerdas. Satu di antara bukti kecerdasan jiwamu, atimu, awakmu kudu sabar." Niki namanya kecerdasan emosional, kecerdasan jiwa, kecerdasan ati. Kenapa Nabi Khidir mboten mangsulisa, awakmu nak kepengin dadi santriku, awakmu kudu pinter, akalmu kudu limpat? Mboten. Faktane Nabi Musa mboten cerdas emosine, mboten cerdas jiwa atine, tapi cerdas akal pikirane. Mula bantahan. Piye to? Kok ngono ki piye? Mula nyuwun sewu nggih. Suatu saat nek enten tugas malih ki pikiran aja weh mikir. Mangke jenengan kepleset, yakin kepleset, tetap bertentangan. Loh, jenengan wingi kok dak mangkat dhewe gini, Kang. Yo iku hakku to. Sing dadi pitakon. Apa toh ibarate anak karo wong tuwa, apa toh anak asale cilik digedhekake, asale gendeng dipinterake, nak wis pinter apa toh terus minteri karo wong tuwa ngono iku mau? Apa toh iku balas budine seorang anak terhadap orang tua? Nak diwalik apa toh awake dhewe ketika dulu belum kenal PJT, setelah kita menjadi satu, jadi jamaah PJT, terus akhirnya ngerti ilmu sangkan paraning dumadi, terus ketika disuwuni tulung karo wong tuwane, karo pembimbingi, apa toh terus wong sing rumangsa pinter terus ngkai jawaban sing ora tepat, mergo piyambake ngrasa nak wong iku mau wis cerdas pinter. Mula sekali lagi, bahasa sabar iku adalah bahasa kecerdasan ati, jiwa, batin. Yang dilakukan oleh Nabi Musa iku kecerdasan akal, mula otak-atik matuk. Ndak piye to, Kang? Aku ki wis tuwa gedhe, mosok ndak kon nglakoni ngono. Iku raya kanggone wong sing awal-awal to. Mosok ndak aku iku lho. Wis 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun melu ngaji PJT, mosok aku ndak kon mangkat terus no. Lah yo leren barang, gentenan sing anyar-anyar. Iku kecerdasan akal namanya itu. Padahal Nabi Khidir memberikan isyarat, sana awakmu kepengin ngangsu kawruh bab masalah kewusulan lewat mikir. Nah awakmu kepengin wusul kepada Allah lewat mikir, syaratnya siji, cerdasno jiwamu. Satu di antara tanda kecerdasan jiwa ati batin adalah sabar. Nak kecerdasan jiwa, apa wae sing diaturake guru, aku rumangsa wong gendeng, tetep aku melu anut. Meskipun aku iki duwe acara dhewe. Iki lho sing dibutuhke sami nawa atona. Ora kok minteri kaya ngoten niku wau. Coba diling-iling niki, aja sampai terjadi malih. Iki perjalanan durung dimulai. Suluk kita kemarin itu tryout, itu pembelajaran, itu latihan. Umpama ketemu karo Allah, iku dudu Allah sing asli. Ketika kita nanti sudah mulai tip 2019 dimulai, kita akan memulai suluk kita. Ujian asli, bukan ujian latihan. Mula sekali lagi, mumpung masih ada waktu, hilangkan semua apa sing ana ning nggone akal pikiran, sing dikrentek kagetan gene ati, sing dirasa ten gene pangrasa. Iku kabeh mboten enten, mboten kanggo. Sing dibutuhake
sami'na wa ata'na. Hidayah syariat digawa, tarekah digawa, engko bakal hakikat mentu dhewe. Raga ayo kumpul bareng, ati ikhlasno. Rasa ayo bebasno. Engko bendakno belenggu. Engko bendakno gaya-gayanan, engko bendakno napa? Keterpaksaan tidak ada. Mula sekali lagi para warga PJT, ndalu niki kula lan panjenengan didhawuhi dening Gusti Allah kon memahami tentang modal. Mergo napa ora mungkin awake dhewe kepengin lunga ning Jakarta, kepengin ketemu seseorang, ibarate ketemu wong tuane dhewe, awake dhewe kenal karo wong tuane, ciri-cirine jelas, alamate jelas, jalan rutene jelas, kendaraane duwe, ning nak ra duwe modal rupa duit, perjalanan kita akan tersendat, terhambat. Semanten ugi awake dhewe wis nyekeli yang namanya kendaraan rupa amal soleh. Bahasa Quran disebut an solatihim fi solatihim kalian ala solatihim. Kita pun sudah tahu yang namanya jalan, yaiku jalan darat, laut, udara, sing disebut sabil, torik dan sirat. Awake dhewe pun wis nyekeli alamate Allah, yaiku alamat di dalam, di luar dan di atas, yaiku ana, anta, huwa, akrab, korib, fa'ainama. Yang terakhir adalah al-arsyu, as-sama dan sidroh. Awake dhewe wis ngerteni alamat kuwi. Semanten ugi awake dhewe juga telah menguasai, memahami yang namanya ciri-cirine Allah. Allah kuwi nama, berarti ana sing duwe nama, sing duwe nama namane zat utawa aku, ana, ingsun dalam kurung urip. Awake dhewe wis ngerti ciri-cirine urip, ciri-cirine aku, ya ciri-cirine zat. Semanten ugi awake dhewe ya kudu ngerti ciri-cirine yang dinamai Allah, yaiku pertama rupa sifat, kedua rupa af'al. Berarti ciri-cirine sifate Allah dan ciri-cirine af'ale Allah. Nak wis duwe papat kuwi gerek siji. Wis duwe duit baru, wis duwe modal baru, durung, ya wis berarti durung iso mlaku, durung iso suluk. Ndalu niki awake dhewe wis diparingi modal dening Allah rupa napa? Ilmu, pengetahuan. Pengetahuan tentang napa? Yaiku pengetahuan tentang siji, awake dhewe dikei ngerti tentang ciri-cirine Allah, alamate Allah, jalan untuk menuju alamate Allah. Awake dhewe duwe kendaraan untuk mengendarai lewat jalur menuju alamat sehingga ketemu dengan yang mempunyai alamat. Mergo awake dhewe duwe modal rupa ilmu. Maka dari itu para hadirin wal hadirat, nah awake dhewe iki wis komplit. Modal sudah punya, mergo awake dhewe sudah dikasih ilmu dening Allah. Coba lihat tenggene surat Al-Alaq. Dawuhipun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Rupa ilmu. Pertama kali wa 'allama adamal asma'a kullaha. Pertama kali Adam dinggonake tenggene bumi donya iku dimodari ilmu. Ilmu, dengan ilmu akhirnya tahu semua. Semanten ugi Kanjeng Nabi dawuh utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Ayo galilah, carilah ilmu mulai dari lahir sampai mati. Ilmu apa? Ilmu sangkan paraning dumadi. Ayo golek ana Allah kuwi manggone ning ndi, ciri-cirine Allah ning ndi, alamate ning ndi, dalan menuju alamat iku endi, kendaraan untuk menuju alamat kuwi endi. Kabeh iku butuh yang namanya ilmu. Maka dari itu para hadirin wal hadirat, kula lan panjenengan umpama kok ijih kufur, ketoke kok wagu temen.
awake niki kedah, awake dhewe niki kedah pun syukur banget mergo limo-limone wis diduweki awake dhewe. Ilmu minangka modal. Ilmu apa? Pertama tetap ilmu syariat. Nomor loro ilmu thariqah, ilmu nomor telu ilmu hakikat. Syariat kanggo mengetahui babagan masalah perjalanane raga. Ten syariat ana ilmu jenengane napa ya iku fikih. Mula awake dhewe kudu ngerti tata carane srawung, tata carane awake dhewe njagong, tata carane awake dhewe takziah, ngeteki gawi, sambatan, but gawi, tata carane awake dhewe ning sawah dagang iku kabeh wis ditutur ana ing ilmu fikih. Awake dhewe kepengin surut lewat jalur darat tetap tidak bisa melepaskan diri dari hukum fikih, hukum syariat. Mboten saged. Semanten ugi ketika awake dhewe lewat jalur laut, awake dhewe kudu nggawa ilmu tasawuf, ilmu thariqah yang membidangi tentang bagaimana suasana hati ketika sedang melakukan suluk. Ana ora sabari, ikhlase, ridhone, qanaai, ada ndak? Semanten ugi ketika kita suluk lewat jalur udara, kita ndak mungkin bisa melepaskan rambu-rambu. Rupa napa? Ilmu tauhid, hakikat. Ndak bisa awake dhewe melepaskan hukum. Nek awake dhewe ora nggawa ilmu, tetap perjalanan kita pasti akan tersesat. Kesasar akhirnya mboten dugi ten gene alamat yang dituju. Harapane kula muga-muga kula lan panjenengan diparingi kegiatan dening Gusti Allah sehingga saged nglajengaken bibinau, sehingga kula jenengan estu diparing kegiatan dening Gusti Allah dikae pangestu saged melakukan suluk. Muga-muga kesuksesan ingkang badhe kula jenengan alami sesuai dengan aturan yang ada. Mekanten pengaosan dalu niki ingkang saged dipun aturaken sedaya kekhilafan, kekurangan, tutur kata ingkang boten sae, muga-muga panjenengan kersa maringi maaf. Kula pungkasi kanthi ucapan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.